Piye? Wis aku lara ati aku. Karo ngendikane Bathara Guru sing tledhak ning bareng tekan pungkasane padha kok nyocok nang rasa. Gong, iki dewa lho. Wis ngerti aku apa ngene bakul bakso. Aja kurang ajar ora sak penakmu dhewe. Wis, Mak. Pukulun betoses. Lho. Dewa kok jaluki rokok iki dewa iki ora udut. Dewa iki memang jambu dewa nirmala, pelem pertangga jiwa ora udut. Mboten ses. Ora. Bringosen kok ora udut. Apa kuwi? Wong lanang apa? Wah, lah trondolo iki ora. Ora jane kowe nyuwara. Pukulun. Coba, kowe nyuwara aja gedhe-gedhe, ning kaya swara biasane. Pukulun ngono. Pukulun. Nah, candhak kowe. Ora iso ngapusi kowe, ayo. Asem iki cah cilik angel dapusi iki. Cah cilik dekulmu kuwi ora. Ayo kowe dadi kesandangan rene sing akon sapa? Kula nggih goleki bapake. Nek bapak nganti tekan mriki dipidono kali Pukulun Bathara Guru kula kelangan bapak le kakang kula, kanca kula sapa? Sing nyandangi kowe Janaka sapa? Si Tomber. Togok. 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 Ngapura ya ana anak buahe loro nang kene. Nanti tak sebut jeneng. Al-Fatihah Kujuk Kiseno Nugroho. Bismillah. Ki kono wong malak. Malak piye? Kancane tangane loro kok papat dhewe. Ki nek adus suwe tenan iki ngosoki kelek papat. Linggo ngisor. Kuwi Bathara Guru. Lho, kok ora nggo stop map? Bathara Guru. Ayo linggo ngisor. Nggih, Pak. Waduh, rawuh tenan. Nuwun ya, Pak. Iya. Oh, Mas Tunama Sidam. Skaring bawana langgeng, Kakang Ismaya ndangu kalian kula. Sing gedhe pangapuramu. Manik Maya paripaksa kowe tak rawuhake nang kene ya merga ana wigati sing bakal tak aturake marang Manik Maya. Kakang Ismaya kula ngaturaken bekti kula kunju. Iya tak tampa pangestuku tampanana. Dian ora basa ya, Pak. Kuwi adikku kok. Oh iya, Nding. Tejamaya, Ismaya, Ismanta. Sapa? Manik Maya. Oh lah. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Nyayana garing ingsun tampa. Ora liwat pangestu ingsun tampanana. Kula pundi jimat paripin daerah ning kasan-kusan. Reng ora metingkring. Oh iya lali aku orang. So saking kamitenggengen weruh busanane Pukulun Bathara Guru ting glebyar ora karu-karuan. Pukulun bekti kula kunjuk. Ya Petruk ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Kula pundi jimat paripin daerah ning kasan-kusan. Pukulun. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Iya Bagong ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Kula pundi jimat paripin dayana ning kasantosan. Lah menika ngaten Pukulun. Estunipun panjenengan rawuh wonten ing pedukuhan kula menika panci kula ingkang nyuwun tulung dhateng Bapak Semar ngrawuhaken Pukulun Bathara Guru. Iya Bagong. Ulun boya apa-apa. Apa piye? Ora sembrono wengko disotke. Wah, anake Pak D Semar e. Ikan mengadimu santai wae, Pak. Ulun boya. Ulan kok ulun apa ulan? Wah, aku gak ngece MC-ne mau dadi kelera-keleru aku. Kualat tenan aku. Kakang Semar, apa? Wonten menapa? Mangke menawi kula paring pangandikan kaliyan Bagong malah mboten rampung-rampung. Ya ming ana penjaluk sithik saka anakku sing bakal katur marang Manik Maya. Wis ben anakku sing matur dhewe mengko ndak dikira aku piye-piye. Bathara Guru menawi ngaten inggih Bagong matura. Mekaten Pukulun. Kula menika nggadahi
gegayuhan kepengin bangun desa kula. Nelasaken masa bakti kula 1919 mau ya kleru ta, Pak? Dadi lurah kok suwe men pirang-pirang abad. 2919 edan tenan. Aku kuwi wong lahir wis metu wudel, Pak. Apa iya sak ngisore sithik. Dapure ora. Ngaten nggih, Bu Kulon? Iya, Bagong. Kula kepengin bangun dusun kula niki. Ning kula niku entuk sasmitaning gaib. Sing nalika semanten kula nglampahi sare naritis sesemek ron Rajamala abebantal bata sarembak. Gayane iki lho. Kowe turu ning tritisan ki tritisan ngendi? Wong tritisan mutokne kandang pitik ngono kok. Ha ning dhuwur kandang pitik. Oh. Sing penting nek ning tritisan. Entuk sasmitain gaib. Sasmita gaib. Sasmita gaib bilih saged rancak napa sing kula lakoni menawi dusun kula menika dipun tumbali. Ditumbali apa, Bagong? Sepisan ing winastan pelem arum manis. Lah kok wis malik iki piye? Pelem apa? Arum manis. Pelem arum manis kok dadak ngrawuhke Batharaku. Wis jendeng lali aku. Wong blokon tenan. Pelem apa, Bagong? Pelem pertangga jiwa. Kalian jambu. Wah, nggone muni kluthuk tak buandem. Sandal saka kene. Jambu dipanirmala. Mekaten. Monggo menika cukulipun ngendikanipun Bapak namung wonten ing Kayangan Surabaya. Suralaya. Papan pelengganipun Pukulun Bathara Guru. Mila Bapak tumuli ngrawuhaken Bathara Guru rawuh wonten ing pring apus menika ingkang saderma saperlu kula aturaken menapa ing dados panuwun kula dhateng Pukulun Bathara Guru supados maringana mboten ketang ingkang pentil. Gong cangkeme kuwi lho sing urung gedhe kuwi lho. Aku iki pikiranmu sing bosok terus. Pelem ki nek cilik pelem pentil. Heeh ya. Ingkang alit waton saged dipun dadosaken tumbal ban. Wonten ing pedusunan pring apus mriki kalian jambu dipanirmala Pukulun. Pelem pertangga jiwa setunggal, jambu dipanirmala setunggal, kula petak wonten ing dusun pring apus. Nyuwun pangapunten menawi kula keladuk ning gandeng menika sampun dados sasmitaing gaib. Mila tetep kedah kula suwun. Menawi Pukulun nyuwun lintu menapa kemawon kula sumadhiakaken. Kula gadah pijawa. Menawi kersa badhe ngasta wonten Kayangan sumangga ning kudu ditumbaki. Ora ana pitisa mabur. Ayo iki menehi ning ora mungkin dadine ora bakal kelakon ora. Ngaten Pukulun Kakang Semar. Piye? Menapa Bagong menika mboten mriksa menawi pelem pertangga jiwa jambu dipanirmala menika daharanipun para Jawata. Wis tak kandhani ning gandeng anak njaluk karo wong tuwa. Ana tetembungan anak polah bapa kudu kepradah. Tur ngene lho Guru. Mbok ya ora kutang ming siji paringana. Wong minggo syarat srana wae. Tukule jambu dipanirmala lan pertangga jiwa ki rak pirang-pirang ning Kayangan. Nek ming tok longi siji dienggo anakku, dienggo srana ora ngelongi kayamu, ora ngelongi agung lan ageng kuncaraning asmamu. Mula paringna ya Guru. Aku njaluk kanthi banget wene ana. Mbok nganti aku kudu kepiye sing tak lakoni, aku tetep
tak lakoni waton kowe gelem menehake Jambu Dipa Nirmala pelem pertangga jiwa. Ong wilahing. Lho, kok malah janturan? Kok sik. Ong wilahing. Awik namastu nama sidang. Negari pun dipandang kunjuk. Gong tak bandung sandal cangkemmu lho. Malah janturan kaya arep wayangan ora. Ha iki mau malah ong wilahing. Ong wilahing. Yuk. Aduh. Malah kena sirahku dhewe. Pancen Bagong ki malati. Wis wenehno. Kakang Semar kula badhe munjuk atur. Piye? Selaminipun kula menika dados dewaning para dewa. Selaminipun kula menika dados nalindraning Jawata, sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kaliyan kula. Namung imanipun wonten titah setunggal ingkang dereng nate nyembah kaliyan kula. Kula kepingin titah menika keparenga sakmangke nyembah dhateng kula. Lan badhe kula paringaken pelem pertangga jimba lan Jambu Dipa Nirmala. Sapa sing ora nyembah karo kowe lan kudu nyembah karo kowe? Mengko wonge kuwi tak paranane. Wonge kuwi tak paranane, tak dawuhi supaya nyembah karo kowe, jer nyembah karo dewaning para dewa kuwi wis sak mestine ingkang dereng nyembah kaliyan kula namung Kakang Semar. Nek pancen kuwi syarate. Nadan aku kudu nglesot ning ngarepmu tak lakonane. Ben napa sing dadi penjangkane anakku iso kelakon? Jangan, Pak. Aja. Bagong, menapa sing tok karepke kelakon? Aku sing ora entuk. Aku ora tegel bapak klesotan ning ngarepe Bathara Guru. Bathara Guru kuwi adimu to? Aja. Wis Pak ora apa-apa. Aku ora diwenehi Jambu Dipa Nirmala ora masalah. Kowe ngerti to, aku duwe kepinteran nyolong. Wis rasah njaluk colonge kayangan. Angel sole kayangan kuwi rapet to kaya apa ngrem sangu linggis. Arep babah kaya mbiyen. Ora iso kayangan kok dibabah ki ora iso. Setro, aku mangkel iki ora jandruk. Mangkel piye? Wis aku lara ati aku. Karo ngendikane Bathara Guru sing tledhak ning bareng tekan pungkasane padha kok nyocok nang rasa. Gong, iki dewa lho. Wis ngerti aku apa ngene bakul bakso. Aja kurang ajar ora sak penakmu dhewe. Wis men. Arep dewa iki nek sak kepenake dhewe bapak kok nyembah. Aku ora etuk. Aku ora mentolo, Tru. Aku jane yo ngrasake lara atiku, Gong. Jagat ki dadi paseksen. Nek bapake kakane Bathara Guru, tata krama ya tata krama ning ora kaya ngono kuwi. Nuwun sewu lho pikulan. Pikulun. Kita arep apa, Bagong? Pun kula mboten njaluk Jambu Dipa Nirmala, mboten njaluk pelem Dipa Nirmala Jambu Pertangga Jiwa. Lho, kuwalik. Wis men. Wong ya ora bakal entuk barange kok kuwalik mbok men. Lah kok kita malah sajake murina lan panjenengan ulun. Nesu aku. Lho, malah ora basa. Iki bapakku Pukulun. Kok men perkara njaluk Jambu Dipa Nirmala pelem pertangga jiwa kok Semar, Kakang Semar. Jagat iki ana siji wong sing ora gelem nyembah karo aku. Sapa, Guru? Engko aku tak tekan kono tak aturane nyembah karo kowe. Sing ora gelem nyembah karo kula namung Kakang Semar. Aku ateges secara tidak langsung sampean ki akon bapak nyembah karo sampean. Ha ta? Ha ta? Aku mau nek syarate anake kok kudu ngorbanke harga dirine bapak. Enggak bisa. Aku enggak bisa. Nek carane kaya ngono, alon aku terima mundur wae. Kuwalik. Lagune kuwalik, men ra apal kok sakarepku. Kuwalik ya men aku kuwalik ya nekat kok. Sok delekke kuwalik ben aku ya.
Aku ora trima. Ning sampean mang titeni. Sampeyan ora menehi jambu dipanewala pertangga jiwa. Aja sambat nek nganti ilang sakwite. Kuwi enak duduk sisan pokoke. Apa jare? Gawe masalah kok, gawe masalah karo mantan maling. Sapenake dhewe ora. Gugu karepe dhewe. Arep piye kowe, ha? Lho, kita malah wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Yen ngono kita ora bakal ulun paringi. Aku ngruda paripeksa. Apa kita wani karo dewa? Sik to, kowe kita-kita kowe kita iki sapa? Wah, iki sing ora paham Bagong. Gong kita iki kowe. Tak tonyo modar kowe. Bapak iki jenengke aku ngrekoso dibancaki barang emeng diwalik kita. Wangun Bagong karo kita. Kita nek aku nyebut aku upamane dewa aku nyebut kowe kita, nek kowe nyebut aku ulun. Ulun piye? Sing ulun sapa? Ulun aku. Jare Bathara Guru. Piye ta iki? Bathara Guru apa ulun? Wis mau diaringi ambok 2 jam ki ngene iki terus. Ha wong cah ora dong kok dikandhani ora. Iki basa dewa. Oh, beda. Nek misale Gong arep endi ngono kuwi aku nyeluk kita arep endi. Oh, berarti aku ki kita. Iya, heeh. Nek Bathara Guru ki ulun. Heeh. Aku kita. Ajare kita aku. Sing positif to. Pun mboten ajeng aku mboten ajeng ngomong kula, Pak. Mumet sirah kula. Sabanjure kepiye Bagong apa kita tetep bakal njaluk jambu dipunirmala pramrtangga jiwa. Nek purun mboten maringaken kula tetep mrudha paripeksa. Yen ana apa kita wani lan para Jawata. Nek jane mboten. Ning gandeng nuwun sewu niki kebutuhan rakyat. Napa to sababe kula ngeboti pramrtangga jiwa jambu dipunirmala? Merga niki kebutuhan rakyat pring apus niki kedukuhan pring apus. Nek nganti kula ora iso pramrtangga jiwa jambu dipun ora entuk, ateges rakyat kula sengsara. Daripada rakyat saya sengsara, lebih baik saya yang harus menjadi apa ya? Korban demi kesejahteraan rakyat. Wah, jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Urung nembang kok wis saweran. Aku mundur alon. Kowe apal kuwi, aku sedira nyetel kuwi. Oh. Kempol cawet. Cendol cawet. Kempol cawet ora. Ibu-ibu lek guyu nganti ora kepoyo malah ciraka. Kula ajeng rebut kita wani karo para Jawata. Sing tak wedeni awakmu. Bagong sabar, men. Meneng men. Ora tak peksa ngene iki ora rampung-rampung. Sampeyan ora maringke, kula munggah ning kayangan tak bedol wite. Ben dewa do ngelih kabeh. Ora mangan pramrtangga jiwa jambu dipunirmala. Ulun jabut nyawa kita. Jabutan ora wedi aku. Untu lara tak jabute kok ming nyawa dijabut. Aku wedi ora wedi. Metu njaba ayo, piye? Metu njaba. Weh, lah dewa ngajari ora apik kowe. Dewa ngajari ora apik. Nek wis sah, wis resmi iki ditokke jero. Ora metu njaba. Oh, kurang ajar kowe ra. Wedi to Bathara Guru karo aku, Pak. Kae iki ora wedi ning kae metu ning pelataran lumpukke dewa-dewa mateni kowe. Waduh. Apa? Domongi kok. Aku padahal mau main gojek dewa kok jak gojek ki ra iso. Mula aja sok sembrono. Waduh cilaka iki. Tru? Aku dewangi, Tru. Ya. Reng, apa? Aku dewangi ya. Oh, tangane wetekle ora kon gelut. Ayo ngantri rak ya ora tekan.
Oh ditenono kowe nek ora ngewangi aku berarti kowe tega rupatiku. Ya isa-isaku lho. Kowe ketoke cilik nek gelut trampil. Mun aku diwangi ya, Reng. Ya. Aku dilindungi, kowe pokoke tak dapuk dadi linmas. Oh iya. Linmas kaya ngene iki sing wedi sapa coba? Linmas kok ting gendiek-gendiek ngene. Sing penting getakane kok, Tru. Getakan sempritan sing penting. Ha iya ora. Wis Pak, Bapak rasa kuwatir, tak tanggunge Pak, rasa wedi. Ngono ana apa-apa piye? Ah saya tak takon. Kowe tresno ora aku? Aku tresno. Nek kowe tresno, mengko nek Bathara Guru methoke aku arep matani karo aku. Pethoke ya, Pak. Oh iya. Ya? Anake Bathara Guru jenenge sapa? Bathara Indra. Sisan kuwi pethono sisan, Pak. Oh iya. Terus liyane oke. Penyarian Yamadipati, Mahadewa, Bathara Brahma, Bathara Sambu. Lan sak piturute akeh banget dewa. Oh, daluk tulung kuwi pethoke sisan ya, Pak. Wow. Coro. Trenggiling. Ngono. Misuwi kok ora wangun to, Gong. Kok mung kewan cilik-cilikan trenggiling ora. Arang-arang. Oh, cacing pita. Ha iso ora serem cacing pita. Tulung ya, Pak. Iya. Wis kono gak menyang. Hak kowe, aku tak turu dhewe. Aku nek dewane lunga aku digugah. Ora kena kaya ngono, kudu tanggung jawab tela bakarane. Enak kuwi. Tanggung perkarane kok enak-enak. Oh, siap. Jagung bakarane, Pak, kok tela bakarane. Nek wis ora gatekke iki aja dibaleni. Senengane kok malah badarke dhewe. Aku karang ya sak ngono kowe. Nek ora pener ki aku sak ora lega. Aku iki wis rampung iso tak bener ora ya mau. Ora yakin. Mamet tuan dhisik aku tak methukke karo dewa-dewa kae. Ning sing enom-enom pethukno. Nek Bathara Guru sing maju aku sing methukke. Siap ya, Traya. Yo. Ora nggo gending, slepek. Oh ya. Nganggo slepek wae. Tung, tak. Jolali nganembah mangwa suci jalala sasi seswarane pesona wala brambang sa ular kambang. Ya mang aja ya. Menika mangku suras kados pundi kepareng ingkang raka ing Sidhe Pangdal Cemadong dawuh di Pukulun nadyan kula pun penyarian Cemadong dawuh pukulun kula ingkang putra pun Bathara Indra Cemadong dawuh. Pukulun kula ingkang putra pun Bathara Brahma Cemadong dawuh. Nggih, pukulun kula ingkang putra pun Yamadipati Cemadong dawuh. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika putra, inggih wonten timbalan. Mugi andadosna ing kawuningan tedhahipun ingkang rayipun Bathara Guru wonten ing papan mriki krana kula nampi timbalanipun Kakang Semar. Inggih Kakang Ismaya ingkang miji dhateng ingkang rayipun Manikmaya supados tedhak wonten ing Madyapada. Lajeng repanipun Kakang Semar jebul mboten kanyono-nyono tedhahipun ingkang rayipun Manikmaya wonten ing Mringabus krana wonten pamuthaipun Panakawan Bagong. Pamuthaipun Bagong menapa? Bagong badhe mbangun desa nanging kedah wonten syarat-syaranipun. Syarat-syaranipun menapa? Padukanipun Bagong kedah tinumbalan pelemper tangga jiwa miwah Jambu Dipa Nirmala. Satemah Bagong nyuwun kelawan ingkang rayi maringaken pelemper tangga jiwa lan Jambu Dipa Nirmala kinarya dhaharaning para Jawata Kakang. Kagiat raos sing manahipun ingkang rayipun Bathara Guru. Tumunten tumuli kula damer srana menika dados pancatan anggen kula kepingin ngasoraken dhateng pangwaosipun Kakang Ismaya. Ngasuraken dhateng pangaosipun Kakang Semar liripun kados pundi dikepareng kula Cemadong dawuh. Mugi andadosna ing kawuningan Kakang prisa piyambak nadyan sedaya titah wonten jagat menika nyembah dhateng ingkang rayi. Namung setunggal ingkang boten purun nyembah inggih menika namung Kakang Ismaya inggih Kakang Semar. Mila tumunten kula ngaturaken syarat srana
menawi Bagong badhe amboyong plemerta nggo jiwulan jambudipun nirmala. Syaratipun Kakang Semar inggih Kakang Ismaya kedah nyembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya. Dalah perkencong warudaya. Ngaten to Di, kasinggihan mekaten. Mangke rumiyin, mangke rumiyin. Lah kok ngantos panjenengan menika sajakipun dumugi sak mangke tasih nggadahi raos gething keburu sengit dhateng Kakang Ismaya menika kula tak nuwun sewu. Janjanipun perkawisipun menapa to Di? Kakang Trada, wonten dawuh Kakang Semar menika ingkang tansah damel titah ngliwaring panembah. Tegesipun kados pundi? Ngliwar panembah kelawan panjenengan ulun nanging dipun kanthi manembah dhateng panguwasaning dat kang urweng dat. Monggo sejatosipun kula menika nalindraning para Jawata. Inggih kedah dipun sembah menika Bathara Guru sanesipun boten kenging dipun sembah Kakang. Mila panganggep kula Kakang Semar menika badhe damel kapitadosanipun kawula ingkang sami nyembah dhateng pun Bathara Guru dipun ajak supados nyembah dhateng panguwasaning dat kamurweng dat Kakang Narada. Dalah mangriyin, mangriyin. Kedahipun panjenengan menika emut nuwun sewu lho Di, ingkang nami Jawata menika nuwun sewu wonten tetembungan kena lara luputing pati. Dewa menika janjanipun ugi titah. Namung nuwun sewu gandeng pinitados dening panguwasaning Gusti. Tumuli dewa menika dipun paringi gesang ingkang panjang, tumuli dewa menika dipun paringi pitadosan supados ngawat-awati dhateng mubah musik ing para titah. Mboten kok panjenengan menika dados nuwun sewu panguwasa tunggal wonten ing jagat menika mboten, panjenengan menika tasih wonten ingkang nitahaken inggih menika Gusti Kang Mahanasa. Mila menawi paduka diguru menika rumaosi bilih panjenengan menika panembah tunggal wonten ing jagat menika kula nuwun sewu klentu, menika klentu. Nah panjenengan tuwun dawuh kalian pun Kakang Semar padha jembahan panjenengan menika ya kleru. Wong tuwane ya tuwa Kakang Semar. Tinimanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Lah kok tumuli panjenengan dawuh kalian Kakang Semar padha jembahan panjenengan menika menika lepat Di. Kula badhe nglajengaken atur kula rumiyin Kakang. Nggih, lajeng-lajengipun kula matur kados mekaten kaliyan Kakang Ismaya. Tumuli wonten ingkang boten trimah. Ingkang boten trimah sinten? Anak-anakipun Kakang Semar. Ingkang sami nyulayani dhateng kula Kakang Trada. Mestine ora trima ning ngarepe anak-anake kok wong tuane kok nyembah karo panjenengan. Mongko Gareng Petra Bagong menika sami prisa nek panjenengan menika kadang tarunane Kakang Badranaya. Lah iso ora jeneng mentala nek bapakne kok kon klesotan teng suku panjenengan menika mboten badhe mentala. Mila dinten sak mangke kula nglempahaken para Jawata menika ingkang wigati supados sak mangke kula aturi nyekel dhateng pun Gareng Petruk Bagong. Menawi Gareng Petruk Bagong saged kacepeng, Semar saged kacepeng badhe kula kanthi wonten ing kayiwangan. Wigatosipun krana keluputanipun Semar saat majanipun badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Candradimuka Kakang Trada. Merkenca warudaya. Alah. Menika tegesipun kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan menika mangke lalampanipun boten sae lho Di. Mboten namung ngembet lan paduka Adi Pramesti Bathara Guru ning badhe ngembet dhateng kawontenanipun kayangan. Mergi menapa? Kula menika nggadahi saloka, ora ana ala ingkang tumama warang becik menika mboten badhe wonten. Nadyan to kendhita oyot mimang kadanga dewa. Kanthi pawadan menapa kemawon menawi pakarti ala menika mboten badhe saged tumama wonten ing pakarti ingkang sae. Ning malah kosok wangsulipun ingkang tumindak awon samangke badhe dipun damel wirang dening pakarti ingkang sae menika kala wau. Lha ingkang saking menika monggo Adi Pramesti Bathara Guru badhe nindakaken perkawis menika nyepeng dhateng Panakawan langkung-langkung dhateng Semar. Kula nuwun sewu lho Di, mboten ateges kula badal dawuh. Ning kula mboten ajeng melu-melu perkawis menika. Monggo tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menapa Kakang? Nerata ora melu-melu, nerata ora melu garap. Menawi wonten menapa menapanipun kula samanggaken kula aturi nyangga piyambak, kula aturi ngraosaken piyambak. Mekaten Kakang Trada. Nggih. Menawi kula mekaten lajeng sak mangke Kakang Trada badhe menapa? Lho, kok badhe menapa niku dados pundi? Lah kula wonten mriki tasih kagem menapa mboten? Ning nuwun sewu lho, kula mboten tumpun perkawis menika. Menika mang tanggung dhewe. Mang lakoni dhewe. Menawi Kakang Trada wonten mriki mboten rumujung pakartinipun Bathara Guru, ategesipun Kakang Trada wonten mriki sampun mboten wonten ginanipun. Menawi sampun mboten wonten ginanipun sumangga kula aturi kundur wonten ing kayangan kemawon. Ngibaratipun Kakang Trada sak mangke namung kantun nampi matengipun kemawon. Ha nggih, nggih. Wis.
Penyarian Nendra Brahma Yamadipati manuta karo Hyang Pulun Bathara Guru. Cekela Panakawan nek arep mlebu rumah sakit kana. Rumah samu ponokan ki gampang dicekelno piye? Hati-hati ya Le, ngger Cah Bagus. Najan iki wong tuamu nek pakartine ana nek tumrap aku aja ditutke, aja ditiru. Menggak kowe engko ora mangan nangkane nanging gabul pulute ya ngger. Terus? Kok rantak-rantak dewane pirang-pirang? Mongko kowe karo aku ming wong telu ki piye iki? Wis pokoke awak dhewe nglabuhi karo Bagong, mesake bocahe. Duwe kekarepan kok malah godane kaya ngene gedene. Iya. Ning upama Bagong mau rawani karo Hyang Pulun Bathara Guru kedadene ra kaya ngene. Lah iya wis pokoke sak kuwate awake dhewe reng. Nek kira-kira ora kuat ya mundur. Nek kira-kira kuat nandhingi kridaning para dewa, ya dhewe kudu mbantu karo Bagong. Iki ketoke do ikhlas ora iki? Kok malah do grenengan? Nek niate ikhlas nglabuhi aku ikhlas. Ora usah dadak demi Bagong mergo adine aja nganggo pawadan adine. Wong bantu ki lahir batin ora sampe nae dhewe ngono kuwi. Ya wis tak mangkat Le, rasa dadak gemremeng. Tak menyang medhoke para dewa. Nggonku nglabuhi karo kowe iki nek tumrap aku malah kaya wong natai pati lho kok. Nek mungsuh dewa iki nek kurang-kurang bejane sisip sembire tekaning pati. Kowe iki urip ya kok kean utange, Truk. Wis menyang ngono lho. Ya rek ya. Ning kowe aja meneng wae Gong dibantu. Ya, wong telu maju bareng ora usah dadak kokean gunem tanpa guna. Ya. Kok iso urut ya, Truk? Heeh. Ki ngarep ki cilik mungsuhe aku wis genah imbang. Aku mungsuhku tengah kuwi genah imbang. Truk aku sing tengah. Ora. Urute dhewe-dhewe kok. Lho aku kok ora padha. Mongko cangkeme nyrengengih kaya ngono kae. Kae sapa ngerti ra Gong? Ora ngerti. Bathara Yamadipati. Yamadipati? Heeh. Dewa tukang apa kae? Tukang jabut nyawa. Waduh. Wis entuk mungsuh pisane kok. Tukang jabut untu nyawa. Untu dengkulmu nyawa. Nek niat diniati Gong. Siap, wis ora wedi lho sapa-sapa aku. Kula ngatur bekti kula kunjuk Pukulun. Nara garing tak tampa pangestuku tampan ana. Pukulun Bathara Penyarian. Oh, Pak Carik. Udu. Bathara Penyarian. Ya kancane Pak Carik. Ha iya wis. Bekti kula Pukulun. Iya Petruk tak tampa. Pukulun bekti kula. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Bathara Indra ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya garing tak tampa. Pukulun Bathara Indra ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa. Indra sapa, Tru? Indra Dewa. Engko dono kasino Indra udu. Ora film ora. Pukulun Bathara Indra ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Yamadipati bekti kula. Ya garing tak tampa. Waduh sereme suarane. Ya garing tak tampa. Untal cengelmu. Medeni Indra wis tenang wae santai. Bathara Yamadipati bekti kula kunjuk. Ya Bak Petruk tak tampa. Bathara Yamadipati bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Waduh. Nganggo ngono barang Indra. Kaya seger ndelok aku. Aku ucul klambi katokan training ngono kok. Mulane ya seger awakmu kimplah-kimplah. Kalau dicokot iki diaginge iso mak grewel ngono. Mbok ora medeni. Wong arep perang kok malah dijek-jeki. Nala garing wonten dawuh Pukulun. Tekako ning maman kene didhawuhi Hyang Pulun Jatimurti Hyang Pulun Bathara Guru. Wigatosipun aku kinen ngrangket karo kowe. Lho, sebabipun menapa? Merga kowe wani karo Hyang Pulun Bathara Guru. Kowe ora ngeparengake yen to Siwa Badranaya ya Siwa Ismaya nyembah marang dlamaning Hyang Pulun Bathara Guru. Wah nek perkara niku beda perkara. Semar niku bapak kula. Nek nganti bapak kula digawe diasorake derajate kok nyembah dlamaning Pulun Bathara Guru ora bakal kelakon. Upama Semar gelem, anak-anake sing ora gelem. Ngoten. Tur niku kula ajangi jembar. Kula ngerti nek dewa-dewane ajeng ora trima karo napa sing kula lakoni. Rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Sapa ganggu bapak nyawane garing tak ikhlasake. Lho, kowe wani karo dewa. Ha sing tak wedeni apamu? Ming dewa iki kok diwedeni. Ya, Tru. Aku karo tukang nagih utang ora wedi kok. Ming dewa diwedeni.
Oh siap Gong, siap kae. Apa Petruk bareng nyombelani karo bapakne. Lho anake, Mas. Nun sewu kula niku anake bapak. Dadi nek gareng belani kula mesti belani. Wah, nek ngono Bagong ya belani. Ora belani, ndeng belani. Medeni enak omong untune kok graji, Tru. Ora apa-apa anggere kowe iki tetek ora masalah. Aku belani. Kowe sapa jenengmu? Yamadipati. Yamadipati. Ya. Kowe mbelani kena ning ditena jabut nyawamu. Wow. Senengane jabut kowe ya. Belum rampung barang tok jabut ya. Manusia macam apa itu? Wah, jan Bagong ora semingkir apa kelakon kene marganing patimu. Singalena prapting lalis. Lho, wani aku sing tak wedeni apamu. Kelakon tak bondo, tak krincung sikilmu nala gareng. Mang maju, nek ana dewa kewirangan aja dundang nala gareng. Mati dening aku. Petruk kene margane patimu. Monggo kula ladosi terus. Siap lho Gong. Oh, oi. Ora disiki tuman. Jatuh batur dong. Apa wae? Ayo, maju. Ayo, Indra. Tandang ono Bathara Indra. Ora apa-apa. Waduh, nyakat bablas. Terus. Wah. Wah. Wela. Ayo, ora bakal iso ngantem aku. Wah! Wah ya. Wah! Ayo, maju ana gareng. Wah! Ayo maju Petro. Odaisa. Lho, ora tekan ya. Mas. Ayo. Ora bakal iso ndunguk dewa ya. Wedange puta. Iya ben apa. Wedang sing endi? Sing tae akeh banget mau lho. Iki tak kira mlayu arep ngabarke apa-apa kok wedange puta. Kesamplo tangan kowe. Piye? Wah, aneh. Aneh piye? Dewa ditanya kok ora kena ya?
Dewa ki sekti kok aku ki ya gumun Bathara Penyarian tak arep tak antem. Kok kaya jarake iki 2 jangkah kok ora kena. Nek sak kilan ki berarti lembu sekilan. Heeh. Nek 2 jangkah ki lembu 2 jangkah. Ora ana ajaji kok lembu 2 jangkah. Piye Gong? Piye? Wis tak andani ngeyel to kowe. Dewa ki angel dia kalahke. Arep kowe mampang-mampang anak Semar kae. Ning nyatane kowe ora menang karo dewa. Arep diantem ora tau iso kena awake kaya ana sing namengi. Kaya ming ngantem angin. Aku ya ae. Ya Madipati arep tak jotos raine iki. Tanganku ya ora tekan e. Oh, menggok dhewe tangane. Lho. Rating ora. Rating nabrak cengelmu kowe. Ya ora nesu takoni ngono. Aku mbanyol tok nesoni kowe mbanyol sak karepe dhewe. Role aku e. Oh iya, iya. Wong liya ora entuk nyaingi aku. Oh iya, iya. Kowe meneng wae pokoke biasa wae kowe. Ya. Piye, Gong? Takon Semar aku. Ya. Mir meneh. Wis ora apak ning mir men. Iki kesusu iki, Pak. Piye? Aku mau bertanya kepada Bapak. Kok dadi? Heeh, dewa ora iso diantem. Dewa iki derajate sak dhuwure menungsa. Dewa iki sembaning menungsa. Mula dheweke ora iso diantem karo menungsa lumrah. Terus piye iki lek perang teneh wagu? Kene diajar kene arep ngantem ra iso. Rugi kene selak modar ra iso bales. Ning sing jeneng apa-apa ki ana kringkiane. Sak pinter-pintere wong ki mesti tau kapusan. Sak bodho-bodhone wong ki mesti duwe penemu sing apik. Lho kuwi saluka. Nggih. Sak ampuh-ampuhe wong ki mesti ana kringkiane. Para dewa kae ya ana kringkiane. Kringkiane apa, Pak? Nek ngantem dewa iki aja nggon sirah, ora bakal kelakon. Ning dada medun. Ora entuk dada munggah, ora entuk. Ning dada medun. Heeh. Mesti keneng. Mesti keneng. Dada medun. Iya mesti keneng. Mudyar dening aku kowe. Dada medun, Pak. Heeh. Hah, kakon ya. Kene medun. Wis rasa kuwatir. Rang. Truk, dada medun. Jujuk busine wae, Truk. Ayo. Amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Kowe arep ngopo kowe? Kowe arep ngopo kowe? Mang tutuke le ngantem. Mang tutuke. Sadurunge aku semaput, bales kowe ora kekejek aja duntang nala garing. Ayo, aku walesen. Aku walesen. Reng, apa? Nggon busi. Oh siap. Kono wis lentreke lorone ra jamak-jamak. Bres ngono reng, mati dene aku. Ayo walesen, mati ya. Aduh, waduh, waduh. Mutar we. Ayo sambato. Ora bakal kula mundur. Kowe ora mundur tekaning pati. Kowe ora iso ngantem aku iso ngantem karo kowe. Tekaning pati. Tru. Kabulator. Nggon ngendi? Wah, kowe ora paham. Ono yang nang banyune ya kono kowe. Kabulatore kono kowe kepruk sak banter-banter. Mati dereng aku. Waduh, waduh. Waduh. Wah, ayo Gong ya. Wah. Oi. Ayo walesen aku piye? Walesen aku. Walesen. Iso males karo aku. Iso ndumuk aku ngantem aku bumi langit tangkep. Weh, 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 weh. Waduh. Modar.
Bejah kula wulung. Mati aku edan. Nala gareng edan. Wah, diantem sak banter-bantere. Waduh. Aduh Rama Wulun. Bejah kula waduh. Mboten saged mlampah. Waduh. Bagong edan. Nganti muni makluk ngono. Aduh. Wah, ladala. Ngamuk punggung Suratanto Nirbaya Nirwikara. Panakawan gawe wirangking para dewa. Cestri Sula ora padha tekaning pati aja dundang Bathara Guru leganing ati. Wajah. Wes. Piye kok do mlayu-mlayu? Wah, wis. Nek dewane kalah kabeh. Cocok ora? Dodo medun cocok. Sip, Mak. Penyarian tak kwampleng kluthuk. Bebek ora karo-karuan ya. Jungkel-jungkel Dara Indula antem ya kontal. Pak. Bathara Guru nggawa drai. Hus. Drai dengkulmu mlocot ora. Sing marai mlayu ki ya mbok Bathara Guru nggawa gaman kae. Gamane apa ya, Tru? Kae jenenge kaya tombak ning pucuke telu, Pak. Kuwi bebayani. Ora ana sing wani nampani kuwi. Kuwi pusakane Bathara Guru sing jeneng Cestri Sula. Cestri Sula, Tru. Gong Cestri Sula, Gong. Agene men Cestri Yamin. Cestri Sula. Mula kok ditokke kok suarane. Cengkoke linge dawe-dawe. Cestri Sula. Kae ora ana sing wani methukke ning bapakmu wani. Ngene bapak mati, ngene bapak sedo. Pendem ya, Pak ya. Hus. Apiye meneh wong mati. Kok karo bapakne kaya ngono to, Gong. Kon piye nek mati? Nek aku mati kowe ora sida mbangun desa. Waduh, wis ora ketemu Pak Bina. Cilaka iki to. Ha iya. Kudu sing mbangun desa iki. Pak Bina ora ono. Anu Den Bagus sing ngarsa. Iya. Ha iya jabe. Kowe do tengok kene. Bagong Petruk gareng tengok kene. Bathara Guru aku tak neng kene kok ora tekan kene dhewe wong. Mareka den prayitna semuriris eka balik titiyani gandayani Trisanya Purnama sasi Kakang Ismaya sakmenika sampun pantok pepuntaning tekad menawi Kakang Semar mboten purun nyembah kaliyan kula paripaksa kula ngginakaken panguwasa minangka dados dewaning para dewa. Kakang Semar saat majanipun badhe kula tegakaken Kakang. Mbok sabar to Manik Maya. Dipeto nganggo nalar sing ganep ora sak kepenakmu dhewe ngono kuwi. Lah nek nganti iki engko do ngerti mongko iki ning jagat. Nek nganti Manik Maya ngerti mateni Semar, apa jeneng ora banger bacin asmamu? Sing padha wis weruh.
Lah jare Semar ki kakangne Bathara Guru kok malah kakangne dipateni adine. Apa jeneng kowe ora ngreksa marang kalindraning Jawatamu? Apa jeneng ora kowe ngreksa marang asmamu? Aja nuruti karo mubal babaling nepsu, mubal babaling kekarepan. Nek kowe kepengin aku nyembah, iya aku tak nyembah. Ora apa-apa. Wong sejere kowe kuwi ratu-ratuning dewa. Aku ming derajating wong cilik ming Panakawan. Wajibe ya pancen kudu nyembah. Ning ora nang kene to, kowe jaga asmamu, aku tak ngreksa jenenge Semar. Menika saestu Kakang. Aku kok tau goro ki goro kapan? Lajeng keparingipun Kakang Semar ning kayangan. Wonten kayangan. Aku tak nggawa anakku Gareng karo Petruk ning kayangan men do weruh kabeh dewa-dewa. Anak-anakmu nek Semar nyembah karo Bathara Guru, Semar ora duwe niat wani karo Bathara Guru. Menika saestu. Tenan. Gareng melu, nggih, Pak. Petruk melu, nggih. Aja wedi mati. Mati ning kayangan ra apa-apa, sendika. Sendika, Pak. Pak aku piye, Pak? Kowe nang omah wae. Engko ndak ora kelakon lehmu bangun desa. Waduh, kancaku sapa, Pak? Engko golek kanca. Petruk melu kowe. Aku melu kowe. Gareng melu kowe. Wong telu lunga. Heeh. Rampungke kewajibanmu bangun desa, mengko rak kowe isih dibutuhke dening para masyarakat padusunan kene. Nek ora bali, ora apa-apa. Teges aku mati. Waduh. Ngopo kok jewek-jewek iki? Aku arep wani karo bapak ning aku sayang karo bapak, Tru. Ayo wis ben. Gareng barang kok ya mati. Ayo nderek bapak kok ya. Alah, Reng. Ora kesaur utangmu. Wis ben kok wis tak ikhlaske. Kowe barang ya mati, Tru. Asik. Lho. Kok asik iki piye? Bojomu ayu e. Oh. Cahe Dian. Aku pancene Dian. Mau gedeng ora. Kuwi tenan saestu Kakang Semar. Aku kok ngapus iki. Wis to, ayo. Dina iki budal bareng. Aku tak ngejak anakku Gareng karo Petruk Bagong men ngrampungke gaweane. Nanging menawi mangke Bagong sampun rampung pedawananipun badhe kula pethuk, kula inggihaken wonten ing kayangan. Kula sampurnakaken sareng kalian panjenengan kula susulaken kalian kadang-kadangipun ala Gareng lan Petruk. Sangarepmu. Nek Bagong gelem. Bagong kok nek wis rampung bangun desa kok arep dipethuk karo Bathara Guru. Asik. Kowe arep diunggahke ning kayangan dipateni dicampurke karo Gareng karo Petruk. Wis ra apa-apa ra masalah. Sing penting kewajibanku rampung kabeh. Wis ora bakal piye-piye aku. Nggih, kula ngestaken dawane ngestu lho dipethuk lho. Iya, ulun pethuk. Nek saken bertotosa. Lho. Guru kok nggo tosa ora. Ya ora mungkin ora dewa e. Monggo Kakang Semar kula dherekaken minggah dhateng kayangan. Ayo. Ikhlas nggih Kakang. Ora ikhlas sebab apa? Urip ora are tuku, ora are utang kok dadak ora ikhlas. Sawetawis pelemertangga jiwa lan jambu didhewe nirmala monggo kula aturi ngarahapi Kakang Semar. Ya matur nuwun. Nala Gareng iki lho wis dimanggake karo pamanmu Manikmaya. Waduh, wah kuning-kuning kaya ngono, Tru. Jambune ya wah. Manis-manis kaya ngono ya. Wah, ya jambu nek yahene iki jan embruk rasane. Nyenengke. Ha iya. Kuwi mau ditokon embel ya, Tru. Ha iya. Aja do rebutan.
Ayo padha dipangan bareng-bareng monggo guru ya wis ngeparengake. Monggo Kakang Semar kula caosi kamardikan. Ah, monggo Kakang Semar dipun rapi sak sekecanipun Kakang Badranaya. Batalaruta saking Gudha Sangkara kula yen amutusa Sang Sri Rahab ki Lurah Semar Badranaya ki Lurah Nalagaring Tuwin Lurah Petruk samyang rahabi pasugatan ingkang caosaken dening Hyang Pikulun Manikmaya kelawan Kang Raka Sang Hyang Ismaya. Parandening mangke Lurah Semar mus mangerteni glagat pasemoning Sang Manikmaya parandene kendel kemawon. Sang Hyang Jagat Girinata nalika semanten wus maringi daru beksi wisa miwah racun ingkang niwasi madyaning Plempertangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala dupi den dahar dening Panakawan sumerbet Kang Panon plak kapidara datane nget Purwadasina kagiat kadrakasan Hyang Pikulun Bathara Narada wau. Yo. Wah, tos pundi tadi? Wah. Wah, panjenengan menika pancen wah. Nuwun sewu lho, kula menika sampun remen panjenengan menika sedahipun sampun emut Purwadasina. Nanging sareng Plempertangga Jiwa Jambudipun ora dipun dahar dening Semar Nalagaring lan Petruk. Lah kok sami bengok-bengok. Tumunten sami katriwandan boten eling Purwadasina. Aduh nyuwun sewu lho, nuwun sewu. Panjenengan menika sampun apus krama kaliyan Kang Raka piyambak. Inggih miya Sang Hyang Ismaya. Ngantos kemekatan kedadosanipun. Menika dos pundi menawi mangke wonten tantrimanipun. Ingkang ngakarya jagat dhateng tumindak paduka Adi Pramila Bandagara menika ingkang badhe nanggal sinten to Pidi? Kakang Narada, punawi? Niat kula pancen mekaten. Krana kula tidha-tidha menawi Kakang Ismaya menika kula pejahi sarana pusaka kadewatan. Kula pitados mboten badhe wonten ingkang mempan. Nanging menawi sarana kados mekaten badhe kelampan panjangga kula sakmangke sampun mboten wonten titah ingkang mboten purun nyembah tuwin mboten purun tata krama kaliyan pun Manikmaya. Sayekti lega manah kula dados dewaning para dewa. Wah, panjenengan menika sarak. Dewaning para dewa kok pakartinipun sados mekaten menika dos pundi? Angkara murka budi candala. Alah, menika mangke badhe ngembet kawontenanipun jagat badhe geger amargi kaperbawan panas sumuk sarta kekiyatanipun angkara murkanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Sampun Kakang Narada menika perkawis kula. Kakang Narada sampun paring dawuh mboten badhe tumut-tumut, mboten badhe melu-melu. Kula sampun nyarujuki. Mila sampun ngantos kekathah anggen paduka paring pangandikan. Ala becik bener luput bungah susah Manikmaya ingkang badhe nanggel. Ah, kula taleni pendika panjenengan. Nek ana apa-apa ampun sambat Bathara Narada. Indra kula wonten timbalan. Kakang Ismaya lan atmajaning kawis ora eling, bandanen tangane, kerincungen sikile. Papana ana ing pinggiring kawah Candra Dimuka, sak mangsa-mangsa mung kari glundhungake cememplung ana ing kawah Candra Dimuka Indra. Giris ati kula. Nyumuri pelampahan kados mekaten menika kok melang-melang kaya ninggal jabang wonten tepining Balumbak. Panjenengan sampun nindakaken suwiji-wiji ingkang ngregeti dhateng kasucen kayiwangan. Panjenengan sampun nindakaken suwiji-wiji ingkang damel kucem asmanipun Adi Pramesti Bathara Guru ning panjenengan boten kraos.
namung mbulu dhateng pepinginan ing nyatanipun menika mangke badhe damel srana anggen paduka badhe kejlungup wonten juranging kasangsaran lan kewirangan. Inggih, badhe kula tanggel. Panjenengan pancen angel dikandhani kok. Lah pripun tadi kok dados mekaten menika kawontenanipun? Upami dinten menika mboten wonten ing ngemalesaken dhateng Kakang Semar ning hukum karma menika tumindak lho, badhe kula tanggel. Waduh dan tobat-tobat. Apa-apa kok didodo, apa-apa kok didodo. Monggo durung karuan wis kelakon. Lelakone kelakon ana. Imbal balike panjenengan mboten saged dodo dhateng kawontenan. Wis sampun kula mboten tumut-tumut. Assalamualaikum. Sapa iki kok? Kok isela mateng kok didodok iki lho. Walah. Pukulun. Kula ingkang ngabdi pun satriya ing Madangkara. Raden Janaka, ya Raden Brahma Kumbara. Kula ingkang sowan ngabiyantara Pukulun. Nalikane raeng dalu wong agung mangsanya meti sirap kang iki apa iki? Lho, ra ono apa-apa Janaka edan iki ngapa iki? Kakang Drada. Punawi? Menika rak kados titah panengah Pandhawa. Ha inggih lah kaya ngono iki lho kok nggawa glotrekan barang. Wah, lah menika pripun iki lho? Sampun Kakang kula ingkang badhe ndangu. Kulup Arjuna. Padha kanthi raja sak praptanira nggih Janaka. Asu Amit pasang kaliman tabik tinebena ngilodune dumawaing tawang-tawang Pukulun ingkang wayah pun Arjuna ngaturaken bekti kula kunjuk ngarsanipun wangadi Pukulun. Ya Janaka luntampa pangestu ulun tampanono Janaka kula cancang pucaking remi weni dumawaing wijang rumeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya ndadosaken giri patembaya. Ya Arjuna, giri patembayane sapa? Kula piyambak mboten mangertos Pukulun. Janaka padha raja sak prapta kita. Pukulun Bathara Teka. Narada wilujeng niring sambikala bektos kula kunjuk Pukulun. Bekti iki aja dibasake, bekti ngono aja bektos. Inggih. Ulun tampa, pangestu ulun tampanana nggih. Kula pundi jimat paripe dayanana ing kasantosan Pukulun. Ulun tampa pangestu ulun tampanana nun inggih Pukulun. Arjuna wonten dawuh Pukulun Bathara Manikmaya. Apa ta sababe dening kita swanana ing kayiwangan mboten wonten sebab akibat. Ingkang jalari kula sowan wonten ing kayiwangan namung nampi pelaporanipun saking sekretaris desa.
menawi Kakang Semar lan sedaya para putra-putranipun menapa pasang giri kalersan kaboyong wonten ing Kayuwangan Pukulun. Iya, Arjuna, apan kepara nyata lamun Kakang Semar ndak boyong marang Kayuwangan menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun arta nyuwun priksa Pukulun. Kenging menapa Kakang Semar dipun boyong wonten ing Kayuwangan? Kenging. Amarga ana bab ingkang bakal ulun tibakake kelawan Kakang Semar. Menika ateges menapa satunggiling prahara utawi perkawis pidana pasal 323 ingkang dipun lampahi dening Kakang Semar menapa kedah nglampahi kalih dasa wulan. 26 wonten lebeting Pakunjaran minangka eks narapidana kanthi kasus penusukan. Iki kok sajahe kaya Udu Janaka iki. Janaka omongane kok ting pletot ora karo-karane sak penake dhewe iki. Menapa inggih mekaten Pukulun? Arjuna, wonten dawuh Arguru. Kakang Semar ulun piji mangarsama sabab bakal ulun patrapi pidana. Pidana menapa ing badhe kapatrapaketek dhateng kekecepet Pukulun. Ora luwih kejaba mung pidana pati. Sabab Kakang Ismaya ora nate nyembah kalawan Bathara Guru, mongko ulun nalindraning para dewa ora pantes urip ana ing alam padhang. Kakang Semar kudu tekaning pati sabab wis ngasorake derajating Bathara Guru Janaka. Mulat Mara Sang Arjuna semunya kang kamanungsan kasrepang tingkahing mungsuh boten nginten babar pisan menawi paduka Pukulun kados mekaten lampanipun. Janaka kuwalik. Raine nang kene kok raine nang kono. Wah, dumeh rambute dawa digebeske. Pukulun menawi titira mekaten kula mboten narimakaken menapa ingkang dumados kaliyan Kakang Semar inggih Kakang Nayantaka inggih Kakang Saronsari Budana nangunun juru Dyah Punta Prasanta inggih Sang Bojogati inggih Bojokrama. Kula mboten narimakaken Pukulun, kula mboten trima menawi paduka Pukulun mboten menapa menika mangsulaken Kakang Semar wonten ngarsanipun ingkang wayahipun Raden Janaka. Rawe-rawe kula rantas malang-malang badhe kula putung Arjuna. Wonten dawuh. Yen ngono kita wani kalian panjenengan ulun. Mboten ateges kula badhe wantun kalian panjenengan Pukulun, namung pakartinipun Pukulun ingkang sampun nalisir saking angger-anggering kautaman minggo saking dedalan. Kula mboten narimakaken. Bener Janaka, nek tok waneni kok sak penake dhewe ora. Yen ngono kita wani kelawan panjenengan ulun bakal ulun katutake dosane. Pukulun wonten tembungan dudut ngatur sulung luntung niki. Menawi panjenengan badhe ngatutaken menapa ing sampun badhe kula mboten idri kaliyan panjenengan Pukulun guntur geni guntur angin sirnakna Janaka. Pukulun sareng panjenengan ngedalaken guntur geni guntur angin kok widodari sami bubar piyambak menika badhe wonten pundi Pukulun? Widodari ki nek yaene do kepuyuh. Lilan ana kula nderek. Ora kena kok melu arep ngopo? Pukulun sampun dangu kula mboten sumerep. Sampun wonten 3 wulan menika Pukulun.
saben dalu mboten soba wonten ing griya Pukulun. Kakang Trata, punapi? Lah kok aneh. Guntur geni guntur angin kula dawuhi namung mapan wonten sak nginggil kula mboten purun andilat. Inggih menika jejeripun Janaka satemah lebur tumpur tanpa dadi. Pukulun guntur geni guntur angin sak menika sampun sambet pas derekan kalian kula. Mila mboten badhe wantun mejahi dhateng kula Pukulun. Arjuna kula wonten paring adhawuh Cis Trisula kelakon bedah dodo kita. Monggo kula trinamakaken Pukulun. Kakang Trata, menapa inggih menika badhe numusi panjenenganipun Kakang Kaneka Putra? Pripun? Cis Trisula mboten tumama, Janaka malah ketingal mesam-mesem kados mekaten. Wah, lah kok elok bocah iki. Lah kok dadi kaya ngono kekuatane. Pukulun, panjenengan dawuhaken menapa menika namanipun Cis Trisula. Cis Trisula kula mboten kraos Pukulun. Lah banjur aku kudu piye Janaka menawi kita panjenengan Pukulun mboten ngunduraken Kakang Semar lan sak anak-anakipun. Pukulun kula mboten nrimakaken. Paduka Pukulun tetep badhe kula ajar legane ati kula. Apa kowe ora kaya Pukulun Bathara Narada, panjenengan kula katutake. Kose. Kose to aku ki ra melu apa-apa. Aku ki malah mau ngelekke Bathara Guru aja tumindak kaya ngono ning wis dipaida. Wis ora kena tak elekke. Aku ki dadi ra melu-melu. Mboten tumut-tumut. Ora. Oh inggih sampun Pukulun. Kula nyuwun pangapunten Pukulun. Ya ora dadi apa. Pukulun bertoses. Lho. Dewa kok jaluki rokok iki dewa ki ora udut. Dewa ki memang jambu dewa nirwala, pelem pertangga jiwa ora udut. Mboten ses. Ora. Bringosen kok ora udut. Apa kuwi? Wong lanang apa? Wah, lah trondolo ki ora. Ora jane kowe nyuwara. Pukulun. Coba, kowe nyuwara aja gedhe-gedhe, ning kaya swara biasane. Pukulun ngono. Pukulun. Nah, candhak kowe. Ora iso ngapusi kowe, ayo. Asem iki cah cilik angel dapusi iki. Cah cilik dekulmu kowe ora. Ayo iki dadi kesandangane rene sing akon sapa? Kula nggih goleki bapake. Nek bapak nganti tekan mriki dipidana kali Pukulun Bathara Guru kula kelangan bapak le kakang kula, kanca kula sapa? Sing nyandangi kowe Janaka sapa? Si Tomber. Togok. Togok lah. Togok. Ngapura ya ana anak buahe loro nang kene. Nanti tak sebut jeneng. Walah, sing nyandangi Togok. Nggih. Walah, mula kok ya duwe kekuatan munggah ning kayangan. Pripun niki Pukulun, bapak kula teng pundi? Bapakmu ning pinggir Candra Dimuka ana. Tulungana dibondo karo Pukulun Bathara Guru. Wah, jan setan tenan kok Bathara Guru. Kakang Semar. Terus ndara kula ndara Janaka Den. Sampeyan kok nyusul mriki? Nggih, Kakang. Merga rasa tresnaku karo kowe Kakang, aku entuk sasmita mertu medal aku entuk sasmita metu dalaning impen surat kabar yen to Kakang Semar dicekel
keamanan kayangan. Saiki mapan ana ing pinggiring kawat Candra Dimuka Kakang kowe dibondo karo Bathara Guru. Nggih. Dara Nala Gareng dalem Den. Kaya dibondo. Nggih, kaya kirik. Wes. Petro kowe ya dibondo. Nggih, Ndara. Padha tak uculi. Muga-muga kasembadan penjangkaku ngunculi Kakang Semar Nala Gareng lan Petro kanthi kinurmatan kelinci ucul. Pun pokoke kanggo kinurmatan napa-napa kula nderek. Waton kula duculi. Syukur Kakang Semar yen kowe wis isa ucul. Matur nuwun Ndara, ora dadi ngopo. Matur nuwun nggih Den. Iya, Gareng. Tiba padha-padha. Matur nuwun Gus. Iya, Petro, tiba padha-padha. Lah terus Bathara Guru nendi? Teng pundi niki? Bathara Guru wedi karo aku, Kakang. Loh, kok saged wedi? Mergo tak wedeni. Hadi. Iki kok kaya ora kaya biasane to Gareng. Sik. Lah periksane. Ndara dalem opo Gareng? Waduh Ndara Jana. Malem Kemis digeret Larasati. Malem Jemuah digeret Manuhara. Malem Setu digeret Sembadra. Malem Minggu digeret karo si Dresana. Nggih. Minggu sore suntik. Truk sambat truk. Ayo bedhek-bedhekan aku ngerti kuwi ya. Mbok tak rasa ngono rasa diambu wae awake. Wong bocah iki ora tau adus. Nek adus mung bareng sura. Edian. Pedro kowe mambu apa? Mambu apa ambune kaya ngono kok. Pancen aku ora ganti celana dalem iki. Ya anggere ngene iki. Ndara? Apa? Wah. Mudyar kowe iki nduwer, Pak. Weh. Trembelane anak kok wani karo wong tuwa. Nek ora aku sing nglametke. Kowe iki ngusah ndangani sapa? Hah? Kowe sing ngandangi sapa? Togok. Lho. Bapak budane kayangan mau, aku bingung terus sowan Togok. Ayo piye meneh? Iso munggane kayangan sirku mung arep nyelametke bapak karo Petro karo Gareng kuwi. Matur nuwun nek ngono aku seneng. Janaka kowe aja mudhun ning jagat. Keparingipun Iwang Pikulun kura-kura ninja kados pundi. Ngawur banget. Pulun rada dundang kura-kura ninja. Ora penak wae lho le omong iki. Kowe lungguh nang Sela Kandawaru Binangun. Hah? Lungguh ning Dampar Kayangan. Lah terus mangke Pikulun Bathara Guru menawi marah. Iwang Pikulun maneh kaya ki nek tedhak ana ing jagat kae mergo wis kerepotan ra iso mikir, ora iso bingung penggalihe. Tumuli mengko mesti nyuwun tulung karo titah. Lah sing dijujuk ora ana liya kejemu mung Pandhawa. Pandhawa engko munggane kayangan karo Iwang Pikulun Bathara Guru, nek kayangan ana sing lungguh dampar, matek. Wis ora arep piye-piye. Bener tumraping Kakang Trada. Kok Kakang Pikulun Trada nanging bahaya tumrap kula. Kok bahaya? Menawi Pandhawa minggah wonten ing Kayiwangan ateges wonten Raden Janaka. Menawi ngertos kula wonten mriku Raden Janaka beto jemparing kula dipanah. Sampeyan seneng nek kula bolong awake. Bener iki. Aja wedi mengaku sing ngampi-ngampi karo kowe, wis rasa sumelang. Ngono. Nek Janaka nibake panah karo kowe, mesti ora bakal tumomo wong kowe iki lagi kesinungan kadigdayan kaya ngono, Bagong. Jangan sekali-sekali mengatakan nama Bagong.
Siapa itu Bagong? Saya tidak kenal. Di sini yang ada Raden Gatotkaca. Ah, keleru. Sama Janaka. Wah, kita wis walus slip. Wis halus wae keleru. Aja kuwatir ayo Janaka. Monggo Kakang Rada kula dherekaken. Kecilian ketara suarane. Rada gedhe. Monggo Kakang Rada kula dherek. Ngono kuwi rada wangun. Ayo. Koko Prabu Klilanana kosek aja kesusu. Menungso ora tatanan kebarat ngembar rupa karo Janaka. Pengen tinju ngakhirat nyawamu. Janaka lagi topo. Ya, aku tak omongke nek lagi topo. Mana Begawan Cipta Plempem. Oh ya. Iya. Arjuna juga nggon kita tapa Janaka. Kuwi lah dalah tapa barang to Werkudara. Wah, sapa kuwi? Cengengesan. Lah kowe apa ora ngerti ya? Ora. Sawangan nganggo permana jati kok kuwi sapa ngono lho. Nun sewu ngantos kados mekaten lampanipun kuwi kados pundi Bu Kulun? Panjenengan kedahipun nglenggono dhateng lampan ning sampun panjenengan lampahi nek nganti kayangan nggo jag-jagan tiang-tiang menika mestinipun Pukulun menika nggadahi kalepatan. Mestinipun lho kula mboten nuduh dhateng Paduka Hyang Pukulun Jatimurti. Pripun? Menapa tasih badhe niat nggadahi pakarti mboten sae? Pripun kula tanyuwun prisa? Lah kene iki muncul Janaka ya. Kocar-kacir ndekno sapa-sapa pateni, sapa-sapa pateni. Panjenengan menika dewaning para dewa lho dipramesti. Panjenengan menika datu mindak ingkang sae. Supados dados patuladan para titah ing gumelar wonten ing jagat. Lah wong ora luput, Semar ora kleru, Gareng ora kleru, Petruk ora kleru kok dibondo diracun. Nek mboten Janaka menika ingkang milujengaken Semar kalian Petruk kalian Gareng. Kayangan saya geger tinimbangane geger sak menika. Pukulun Bathara Narada kula menika Janaka. Ya kok sik, kowe sabar sik, aja kuwatir. Ning sing tak anggap Janaka iki dhisik, mengko kowe gampang. Nggih. Koko Prabu wis manuta. Nggih, nistakaken dawuh. Edianten. Koko Prabu menapa kepareng kula jemparing saking mriki. Kosek to aja tok panah, kontal tenan kae. Kosek Janaka kosek iki nek ora ngene iki ndak ora rampung-rampung. Aden. Namung malah kula saya wireng, kula menika saya gedun. Teka Janaka kok saged menang kaliyan kula menika panjalmanipun sinten? Menika Janaka kula beto saking jagat minggah wonten ing kayangan. Lah, wong ki nek angkara murka pakartine mula paningali peteng. Wong ki nek tumindake elek ora iso nggunakake netra batin. Ming peteng dedet limengan merga ora iso wening atine, ngoten. Sampeyan dienggo dolanan karo titah ya ora krasa. Ya mung merga titah menika pancen lagi wina wong dening dewane. Dibantu karo dewane. Ngoten? Nggih, Kakang. Badhe ngresa? Badhe ngertos? Kula badhe ngertos. Teka Arjuna ingkang wonten pingking panjenengan menika kenging guntur geni guntur angin mboten menapa-menapa. Kenging pusaka Cestri Sula mboten menapa-menapa. Sinten ingkang ngemong dhateng Janaka menika? Wong ki nek peteng ora iso nyawang. Kula trimesani iki. Aduh, ulun. Ulun ingkang ngomong lawan jagate Arjuna, Guru kita arep mboya trima. Ulun sepinten kelepatan kula diagung pangaksama. Ya merga saka panggresahe Ismaya. Pasambate Ismaya nalika mbok bondo ning tepining Candra Dimuka.
Wekasan ulun tumiyup sangka ing ngondarandir bawana manjalma sajuga kelawan anggane Raden Janaka. Ya Raden Angling Darma, Angling Darma. Edian nduwer iki karo Sang Hyang Menang ya wani sembrono. Angling Darma dengkele atos kuwi ora. Nggih Bu kulun nandhang kalepatan. Ismaya gumelar ana ing jagat sayekti wis tinitah dening purbaning Wang Mahanasa minangka dadi pamomong. Manikmaya marata gaki saiki petungen kaya ngapa rekasane Badranaya, kaya ngapa rekasane Semar. Ing mestine urip ana ing kayiwangan kudu manjalma urip dadi titah, mongko mung tukang pamomong, mongko mung panakawan. Apa kita kepengin ngrasake dadi kaya Semar? Yen ngono ulun ningkeng bakal malik jagat. Ismaya dadi Jawata, Manikmaya dadi titah. Mboten pukulun mboten. Kula sampun ndodho ing kalepatan. Mula aja gampang lupute kelawan Semar. Semar kaparingan panguwasa, ora wenang nyembah kelawan Bathara Guru, ora wenang tata krama kelawan Bathara Guru. Kuwi wis sak mestine. Aja rumangsa dadi dewa. Nalendraning para dewa terus kumawasa sapa-sapa kudu nyembah nanging ana pitunganing Wang Mahanasa ingkang ora diwenangake nyembah kelawan jeneng kita. Inggih Bu Kulun. Sepisan iki ulun pangapura. Angka loro kita mbaleni keluputan aja takon dosa. Ulun pribadi ingkang bakal maringi pangkuman kelawan jeneng kita Manikmaya. Inggih Bu Kulun nyuwun pangapunten. Dene kapindho kita kudu maringake pelem pertangga jiwa lan jabu dipa nirmala. Gangsal 12 kilo. 15 kilo Bathara Guru. Edian. Nembung pelem kok 15 kilo ya. Tekor bakule ora. Wah wis. Yen kita ora maringake aja takon dosa. Ulun ingkang bakal matrapi pidana kelawan jeneng kita. Nggih Bu Kulun. Sewu-sewu kalempatanipun ingkang abdi tadah wadana kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah Ulun mboya dadi ngopo. Wis ngono Manikmaya. Ulun kundur makayangan. Ingkang sabanjure apa ingkang bakal kita tindakake, kita maringi pelem pertangga jiwa nanging uga kita ndak jaluk nyuwun ngapura karo Bagong. Bu Kulun. Kula jejering Jawata, apa ngatasi dewa duwe keluputan ora gelem nyuwun ngapura karo titah. Luwih dhuwur derajate, luwih jembar kesabarane yen to ana dewa ingkang nyuwun ngapura kalawan titah yen to pancen dewani luput. Inggih, kula ngestaken dawuh. Wis ngono wae Bathara Guru, ulun kundur makayangan. Bu Kulun, menapa mboten manjing wonten angganipun ingkang abdi malih. Wis cukup tekam semene. Aduh Bu Kulun, bakal hancur saya Bu Kulun. Mboten wonten kekuatan ingkang ngayomi dhateng kula Bu Kulun. Surem-surem Tiwangkara genggen. Modyar cacate. Ora diayomi karo Kulun Bathara Wenang wis ora bakal duwe kadigdayan deplok karo Ndara Janaka. Bu Kulun kula aturi paring dawuhan Raden Janaka sampun ngantos mulasara kaliyan kula. Arjuna wonten paring aden. Aja pisan-pisan gendak sikara kalawan Arjuna ingkang iki. Inggih. Iki mung saderma nglakoni wondene ingkang nyipta ya kuwi wayah ulun Catugara ya Teja Mantri. Ngestaken dawuh. Badhe kula ngestaken dawuh paduka Hyang Adi Bu Kulun. Bu Kulun ingkang inggil menika mencereng terus mripaten. Nyuwun tulung Bu Kulun. Werkudara. Nggih. Aja nganti milara karo Arjuna iki ya, Nggir. Yo. Wah, setan. Bu Kulun panjenengan dipun sebut setan. Ora. Jan ngerol tenan iki. Saka ngarep tekan rampung kok ora ana ora tanpa Bagong terus tekan meh bubar kaya ngene iki. Wis ulun kundur makayangan. Bu Kulun. Bu Kulun. Iya, mangke mawon Bu Kulun. Menika tasih wonten soto Bu Kulun. Ulun mboya doyan soto. Bu Kulun mlayu ngertos napa bedanipun soto kalih Siti Bu Kulun. Agung aja kurang ajar. Ulun ngerti bedane mergo ulun dewa. Iki pancen setan tenan kok iki.
Iki sapa-sapa jak gojek kaya gelem kabeh ngono lho. Wah, wong kok dugal kuwarasane kaya ngene. Ulun kundur makayangan. Kakang Rada, menawi Arjuna menika kinen mandhap saking pelenggan. Ya medhon sekali kali medhon iki karo dungganmu. Lam-lam perjiwatan. Baya mirah baya ingsun. Sun permak dadi ndika. Sing arep dipermak ki apane? Rite Pukulun. Pukulun Bathara Guru. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, Arjuna Luntampa. Kula bakal ulun paringi pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Inggih, Pukulun. Koko Prabu Ndelolawati. Arjuna apa? Koko Prabu, kula kapangalan panjenengan Koko Prabu. Iya, Janaka, iya. Raden Janaka ora sudi wangsul. Pukulun. Ora kowe iki ndang sapa? Pukulun Sanghyang pendek. Pendek dengkulmu kuwi. Pukulun Sanghyang menang. Pukulun Sanghyang menang wis bablas kok dadak diceluk. Ora ketoke kok ajeng diajar kali Janaka. Ora. Kang Mas Jodipati. Wo. Ya ampun sengol ngenten niku Kang Mas. Sing alus Kang Mas Jodipati. Nggih. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Kang Mas. Yo tak tampa. Pangestuku tampan ono. Arep nampani pangestu ora? Nggih Kang Mas. Rene nyedak rene. Sampun mriki mawon Kang Mas. Ngerti nek arep dikepruk. Wis ben ora. Bagong Salina, le salin piye? Wong aku mau ya mung digawe karo togok tenan tak catut cangkeme tenan. Ayo sapa-sapa karo dicatut cangkeme. Marai aku ora iso salin. Ulun puja bali kaya wingi ngene kowe Bagong. Dan iki kok suwe banget to mung ngarsane kowe. Wah, sajake wulet tenan. Togok le gawe jan tenanan iki. Nganti angel disalini. Ayo kesalin ora kaya bocah sini. Halo. Ngandel ora. Nek mau tok panah ra kowe getun to. Setan. Ngapunten ya, Dara. Soleh ora dibaleni. Malah guyu e. Oh, iki marai mangkel ning yo marai guyu. Bingung aku. Kok ndek kathok kaya ngono. Ana iki gane sampeyan biyen dhek lemu. Oh. Niki ben nang tulisane SD Kepek Wonosari. Aku gumun lho bocah siji kok ora kaya Gareng ora kaya Petruk jan. Rumangsaku ki jane kepiye to? Bagong nun. Tampanono pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala kinarya syarat srana pambanguning desamu. 15 kilo lho. Iya. Lah mesra tekan 15 kilo barang. Wis ulun buntel sisan. Oh, piye? Ayo didum sak keluarga to, Mir. Iso. Kok njaluk ora, Reng? Njalukno. Isine brek. Cinta kok isine ora. Matur sembah nuwun, Bu Kulun. Wah, kanggo syarat srana pembangunan desa kula. Nek boten ngoten ora rampung-rampung. Ora pamitan barang to.
Nek wis kecukupan karepe rak mulih diusung dhewe kae. Wis ben kok rak kesel ndalan rak ngelikar semaput. Wah, jan setan tenan kok. Pukulun kula nyuwun pamit. Ya Kresna sing ati-ati. Pukulun kula nyuwun pamit. Arjuna, ulun nyuwun pangapura mboten dados menapa. Aku njaluk pamit guru hakekku Bratasena. Ulun nyuwun pangapura. Kakang Semar, kula nyuwun pangapunten Kakang. Iya ora apa-apa. Lalekke lakon sing wis rasa dadak eling-eling.